Ambek kimia fisikal nih we. Zaman-zaman iku wing ngracik obat tau. Ilmu sayang ya. Iya. Aku ketemu kancaku wedok. Benci aku sampe lagi benci aku. Dadi koyo salepan ning embong koyo kudu tak idoni ngono. Iya. Apa iku? Oh, mergo ngene, awak kok dihukum yo. Oh menang ngono cok akan ngomong ini aku Pak. Nah, iya lambe tura. Marung ngono. Waduh, apa nih kondoan ini? Kondo temen, Pak. Kondo temen, Pak. Oh, itu Kondo temen. enggak. Iku memang koyo di pedalaman, Pak. Asli di pedalaman, Pak. Koyo warga kate rono iki lho. Asli, Pak. Kok tersesat awak dhewe ning kono. Tersesat tapi iso mule ngono. Jungle. Waduh, teko sekolahan aduh jarake. Lah dadi posisine koyo tegalan kotak, mbok sak hektar mbok piro ngono. Iku dikeruk. Dadi koyo bentuk kolam ngono wae, tapi ono banyune. Selamat datang balik maneh ning podcast ngomik Ngobrol ning mic. Ngobrol ning iki, mic iki. Iya. Ya apa kok merono wong kon dipote apa ya? Lah iya moro-moro foto-foto rene. Kok cosplay apa ya? Mas? Cosplay ODGJ. Teko trawe. Kok trawe Pak, ngimami Pak. Trawe. Entah iki konsepnya podcast opo iki. Masalahnya aku balik kerja, Pak. Dicegat aku, Pak. Ini pertelan, Pak. Nyontek sapi tak sampean. Iya. Maksudnya yo jarno aku mulai sik ngono salin dicegat ngomong podcast iki. Yo opo? Lambine yo ngene, Pak. Wis. Tadi ada yang ngobrol-ngobrol santai. Santai. Temanya opo? Tema yo ada iki Sesuai pengen Sesuai kelambine takmir. Takmir. Aku kesel aku bendino nanda tangannya arek cilik-cilik lho. Kesel aku ndana. drama yo. Kota. Bisa tahu apa ditandatangani ngono ya. Ngopi sih, Pak. Ya, bisa. Ya, kita spesial kedatangan tamu Mas Yoga dengan profesinya sebagai perawat. Ya, Mas ya. Insyaallah ya wis. Salah ya. Soalnya ya apa ya koyo jogo image sebagai perawat tuh wangel, Pak. Iya. Ya kudune yo ndak rokokan, ndak ngopi ngene-ngene iki, ndak melek bengi ngene iki. Iya. Resiko stroke soalnya. Ngono lho. Bertolak belakang ya. Beda tapi Pak, ambek bidan yo. Bidan wedok, lebih condong ke wedok, Pak. Itu bidan. Dudu, cara aku iki bidan ya aku iki nangani wong babaran iku mang, wong meteng iku mau beda, Pak. Saru le. Ketemune le. Saru. Apaan? Bingung. Ya apa ya? Ndak lagi blas kita iki. Ya PT, tapi ini menghormati sampean, menyesuaikan tamu. Jare ngurangi lagi-lagi. Lah iya. Ndak iki serius, Pak, ndak lagi, Pak. Tenan, Pak. Ya apa meneh gulane turun. Prodagola, siapa yang masuk? Oh, jadi sponsor. Nah, PG Jatiroto ya menawa ya. Kenapa ya? Apa iku? Pabrik gula ya. Oh, pabrik gula. PTPN. Pindah gudang apa pabriknya? PG yo. PG pabrik gula. Ya apa iki Mas? Awal mulai sampean moro-moro ujuk-ujuk mlebu perawat terus apa? Terus sekolahnya sampean iki pinter ta? Tak maksud iku lho. Ya apa? Ya notabene iki ya termasuk awake dhewe. Sampean kan hitungane tanggoku. Durung. Sik tanggoku terus ngerti lah kesehariane sampean iki ya apa lho tak maksud. Ya apa? Dihapus ya, Pak. Dihapus ya dari perawat iki. Temenan iki, momoro ya apa yo? Oh, mungkin langsung dadi perawat terlalu kadun bahas iki. Kok bahas mulai di awal ya. Maksudnya mulai cilik ngono ta. Goblok kan. Iya, biyen lah. Iya. Kamu ya Ndri ya? Iya, sekolah lo kelas B, Pak. Dadi sing A. Iya, duduk sing Jadi kan kelas makin berkualitas yo iya, Pak. Ya, Iya. sebagai orang awam kayak awak iki yo. Sing ngertine perawat iki kan IPA atau A yo. Maksudnya grade dari segi kelasnya kan A. gitu. Tapi ngrungokno biologi. Ngrungokno biologi aku, Pak. sing bagian Ambek kimia fisikal nih we. Zaman-zaman iku wing ngracik obat tau. Ilmu sayang ya. Iya. Ilmu sayang. Nyepak nyandung ngene.
Betul mana bahasanya Pak Nyandung wis. Ndak biyen aku. Ya apa? Perawat iki. Aku ngerokok apa ya? Ndak apa-apa, ndak apa-apa. Teko sapa ndone, Pak? Nah, ini Biyen. biyen SD. Awake kan SD bareng sih. Iya. Awakmu ndak munggah kan? Iya, enggak munggah kan jadi banyak. Enggak. Anu alasan umur itu. Jare. Jarene anu, nyolong buku apa pedan bento tuh. Enggak, no, ayo gosip itu. Munggah gantungan yo. Cilik wis resisi. Golek kandungan iku. Dikendat iku Pak gara-gara Pak biyen ya Pak ndak munggah Pak. Wis blind. Ndak biyene jen kurang aku SD ku kurang aku. Kaya nang ndak kabeh mata pelajaran iku aku iso. Matematika goblok aku asli goblok. Bahasa Inggris apa ndak iso. Cuma ada di salah satu bidang tertentu aku sing mungkin unggul. Gambar misalnya. Oh, lebih ke seni malah. Seni, lebih seni. Cuma menangin biyen niku lebih ke males ya. Jadi lek males iku wegah maca, wegah sinau lah istilahnya. Jadi engko endinge iku kok pas ujian itu goblok. Nah, mungkin gobloknya ning kono, ndak sing goblok-goblok tolol ngerti, konyol ngerti ya. Berarti memang perkara males ae sih. Tapi biyen pas ditakoni cita-citanya dadi opo ngono? Dadi opo? Ya, opo? Ndak tahu jawab. Soalnya ditakoni ya, aku mbiyen pas seumuran SD ngono ditakoni koncoku ono sing dadi polisi, tentara ngono ya. Koyo aku iki dadi iya lek dadi ngono lho. Oh, mikir ngono. Nah, jadi aku mandeng iki bapakku petani, terus mayoritas petani ning kene ngono. Rata-rata ya. Ya ngarit cukup lek jare gue. Ngono biyen. Aku biyen yo ngarit, Pak. Heeh, sederhana. Ngarit biyen aku. Mlebu ndek lor ae untung-untungan ya. Untung-untungan. Lor iki opo maksudnya? Anu, Kan akeh wong ndak ero lor. SMP lor lho, Pak. Oh, Keloran. kelor. Oh, iyalah aku pas koyo kenaikan kelas iku wis rankingku mesti nisor, Pak. Ya. Nah, misalnya Oh iya, mbero biko le. Oh iya. nemen yo separah iku. Ndak nyoko ya. Heeh, dadi koyo ya untunge cara gurune iki ndak saaken yo nah aku yo. Wah, arek iki goblok aja. Didik kan biyen paling aku ya. Tapi untungnya iso maca ya, men. Tapi ono kancane dhewe sing ndak iso maca sampai kelas 6. Kowe iku goblok permanen yo nek aku. Ibu yo kan. Oh iya. Ketemune aku iki ditakdirno perawat yo di SMP, Pak. Tapi ndak tahu interview anu. Manolan ngono. Apa yo Manol? Maksudnya pengalaman interview kayak dhewe kayak aku Betri. Kerja ning Manol. Iya, mana atau di gudang ya. Soale pertama kali aku nyoba interview iku wis dadi perawat. Oh, langsung ya. Langsung wisan. Heeh. Dadi dono jeda. Lulus SMK yo nganggur dulu mek pirang-pirang wulan marono wis kuliah wis entek dhuwit ngono. Akhirnya aku koyo ndak sempet kerja liya. Mungkin kerja liya yo ngewang melu-melu nyuting Mas Jen ono acara opo melu nyuting mek kesibukanku ndek kono sih. Ngono. Pirang tahun kuliah itu? Awakmu yo. Telu suwe petang tahunan lah. Petang tahun. Cara didadekno anak iku kelas 1 SD paling. Nah, iya, kuliah yo. Nyicil sepeda le lur. Iya kok Telung tahun, ngono. telung tahun. Anu sih maksudnya iku kuliah iku ndak ono patokane. Tapi biyen yo sakmono ya, Pak yo. 8 tahun, Pak. Ora yo. 8 tahun. Adate. Loh, kan 6 semester S1. Bolu ta. Bolu. 6 semester. Iya sakmonoan lah. Ono koncoku kumlot le. Dadi aku durung lulus iku oleh setengah kuliah oleh separuh yo. Arek lulus kan. Temen ya. Utek opo ya. Ngecek. Kayak dibisi. Pinter arek. Iya, dibisi sesuatu. Iya, dibisi wong pinter-pinter ngono. Akhirnya aku SMP. SMP ki ngumpul ras Madura lho, ngerti. Oh, iya. Madura. Iya. Ngumpul golong-golongan iku akhirnya introvertku iki ilang. Loh, SMP ndi ta yo? SMP iki apa tebuan yo. Dedi. Dek wene. Darung yo, darung. Lolos tapi yo. Awalnya iki tiko SMP 1 kecamatan lho. Ya. Di Jalan Raya.
timbangane awak goblok dhewe ning kono. Ngene aku jawabane. Wis ngerasa sadar diri. Iya, mesti kalah saing aku, Pak. Mesti kalah saing terus koyo ning kono kan ketat sih kedisiplinan terus ndak oleh bolosan ngono-ngono. Lah, tujuanku sekolah mbiyen duduk sing kepingin lulus, kepingin sukses, ndak ngono, Pak. Yang penting mlebu ngono to. Penting sekolah. Iya, yang penting sekolah. Akhirnya yo ketemune SMP ning uniku yo tambah acur wis. Pendidikanku tambah acur ning kono. Kenal iki. Tapi tidak menentukan ke depannya. Ya, koyo kabeh sekolahan iki, heeh. Dadi koyo masih sing pinter pun yo disclaimer yo ono koncoku yo pinter nemen di perawat. Pinter di teori, sedangkan praktek kosong, Pak. Apa mungkin ini lek menurutku aku mungkin lek teori ya menurutku aku iki sadar pinter kok tapi lek ketika praktek wedi gede dan sebagainya. Oh, itu di bidang kesehatan. Mungkin sampean ahli nih bidang yang lain. Biasanya ngono. Wah, jadi kayak wong iki porsinya kan beda-beda sih. Maksudnya ono sing bener-bener kendel, ono sing setengah-setengah. Mungkin lah sampean ndak mampu ning medis, mungkin ning hal yang lain mampu. Misalnya tadi editor kayak ngene-ngene iki. Cara sampean ning pengin ning medis, lek keinginane kuat, bar ngono ambek dilatih, mesti koyo iso sih. Kabeh wong ndelok darah mesti hal pertama kali ndelok darah mesti ngeluh. Mas aku biyen ngono. Padha. Ngeluh yo was darah. Ngeluh, Pak. Cetruk, Pak. Si ceritane di SMP iki dong-donge le. Baru aku iso menemukan informasi perawat iki mau. Teko anu sopo bapakmu lah. Ndak, teko koncoku malan, teko koncoku. Kayak dihapusi. Oh, Asli dihapusi aku le. Asli, yo? Asli, ngene. SMP 3 tahun kan yo. Lah iku ben mulai aku mesti nggowo, Pak. Ya. Nah, ono koncoku Haryadi yo. Mulai harian dia. Mesti nggowo tekan, nggowo jambu, jagung, ngono-ngono iku we. Mulai iku kan awak dhewe jarake kan adoh sih, sawah-sawah tok sih. Mesti we nyolong kates ngono wis. Tapi kan ya opo yo jaman biyen taun iku. Njumu-njumu tak wong ngono kok ndak diperkarakno sih. Aman ya. Aman ae. Ambek meneng awak dhewe kan duwe sawah, duwe kebun. Misale arek-arek iku nyolong, ya aku yo ngiyo ya, yo colongan rek. Soalnya aku ning tempat lain ya nyolong ngono lho. Aman ae ndak diperkarakno. Maksudnya lek dipangan kan ndak apa-apa, jare wong kan ngono. Ngapek-ngapek wis lek syukur dipangan. Nah, sing kliru kan mari ngapek Beda ero ndak menantur. ndak melu nandur. Kabeh iki tanduran tak sing kuwasa, Pak. Ngono lho. Akhirnya SMP aku 3 tahun. Goblok akhirnya di SMP. Sempet enek momen aku sering bolosan dipanggil kan. Untuk aku dipanggil, tak oleh teko. Moro akhirnya kok guru-guru sing biasa-biasa iku kok ndak ngatasi we nang aku wis. Apa Pak kok dipanggil, Pak? Sering bolos. Sering Bolos ketemu, Pak. Bolos ketemu. guru. Iya diparani ning lokasi, Pak. Kok ngono. Bar ngono dihukum mau kan. Wis jaman biyen cara saiki paling ya wis guru iku tak perkarakno di penjara paling. Lek jaman biyen kan ndak. Dadi iya ndak ngono-ngonoan. Aku mikire ngene, ya memang aku salah ngono. Aku ditapuk, diseplak sering Pak biyen, Pak. Cuma ya ndak tak laporno ngono lho. Ndak aleh kok saiki ngono. Ndak singit-singitan kan, Pak. Apa gurune iku lho, golekine iku lho. Kok iso maro ketemu Aku neng anu waktu itu di tambang pasir. Iya Pak, asli Pak. Jadi ono ngene waktu itu dino Sabtu lah ndak salah. Pertama kali bolos. Belajar bolos iku hari pertama. yo Mbak Ariati. Ambek Mas Rengga. Tang. Iya iku. Ngumpul sepeda iki ndak dilebokno nang sekolahan, Pak. Dititipno, Pak. Nah, dititipno. Marono, mlumpuk ambek rudet. Merudet. Iya. Baru. Ngene rek, lek bolos bareng-bareng gare ketemu rek jane. Terus apa? Awakmu ono sing ngetan, ono sing ngulon. Nah, ternyata pencar. Koordinasi. Iya. Ini wis koordinasi. Iya. Ndak boleh saya pencar ya opo? Ayo, maksudnya lokasinya yang berbeda.
Arek-arek iki mau ngulon daerah kulon niku embu yo tempat apa yo sampai saiki aku ndak ngerti. Ndak ketemu enak Lah yo. iya. Dede. Bolos kan bareng-bareng seneng-seneng bareng. Ada aku mek keloron tok iku ambek Marengga iku mau. Heeh, sing kono akeh sing kono ya ono lek 10 apa 8 ngono. Lah suatu momen gurune ngajar kan, "Loh kok akeh sing kosong iki muridku nang dian." Ngono kan. Mareng ngono ono salah satu arek dikongkon ngaku, didedus ning ngono. "Ayo kon ngaku awakmu sering bolos." Arek-arek iki sebenarnya nyokot, Pak. Nyate. Akhirnya nyate. Nyata deh. Akhirnya nyokot yo. Diterno gurune ku. Iya, disusul. Numpak ulung Pak Gago waktu itu lek ndak salah. Numpak ulung ambek koncoku iki diterno. Yo untunge ndak marani ning lokasiku. Marani sing sisi kono, sebelah kono. Marah di kota Ah, sini. iya, dicatet Pak ning ngono, Pak. Iki. Akhirnya dino Sabtu kan, dino Minggu libur kan. Dino Senin upacara. Bagi nama-nama sing tak panggil ndak oleh bubar teko barisan. Aku upacara Pak ning ngono, Pak. Oh iya, upacara dino Senin niku. Yoga. Duh, kok ono jenengku? Kok aku ini sekolah ya? Lali ya tiba aku bolos. Akhirnya di PP moro dikongkon nyapu, dikongkon ngresiki lab komputer ya ndak salah. Tadi koyo kanca-kancaku iku ono sing kegiatannya ono sing olahraga ono opo, aku ndak melu. Akhirnya aku resik-resik, mbabu aku ning ngono aku. Mbabu temen. Nah, iku akhirnya kebersihan. Kebersihan, Iku. ya. Kebersihan. Ono hikmah sebenarnya iku, Pak. Iku menurut Iya. sekolahan iku hukuman disiplin. Ya. Tapi menurutmu aku iku bener-bener nyapu ning ngono ta? Yompok. Enggak nih, jagongan aku nih, iya enggak. Lapo, Nggak gelem tiras. lapo, Bayar kancamu ya. enggak, tetep enggak tak kerja no, Mak. Tapi tetep nyekel sapu aku nih ngono, tetep rusuh ngono. Nah, iya, wong aku ning omah ndak tau nyapu aku, iya. Nah, bar ngono, lanang Pak. Jaga image. Nah, Balik mana jaga image. nah, akhirnya ketemu koncoku wedok. Benci aku sampai lagi benci aku. Dadi koyo salepan ning embong koyo kudu tak idoni ngono. Iya. Apa ibu? Oh, mergo ngene, awakmu bolos yo, kok dihukum yo. Oh menang ngono, cok akan ngomong ini aku, Pak. Nah, iya lambe tura. Mareng ngono, oh tak kandakno kon nang ibumu kon. Waduh, apa kon iki kondoan kon iki. Kondo temen Pak. Kondo temen, Pak. Oh, itu Kondo temen. kondo temen. Akhirnya Apa awakmu? bengi diamu ya, Pak. Tapi ndak sampai digebuki ndak. Tapi aku ngene, aku ndak kepikiran. Oh, bapak wis dadi apa-apa ngene. Aku mek mikir ngene. Cancuk sapa yo sing kondo mek ngono ta aku. Apa? Iya, akhirnya tak golek tak eling-eling. Oh, ternyata arek iku lek sing kondo rek ngene. Ternyata pas aku bolos iku jamnya arek mulai yo. Aku ndak mulai soalnya. Oh, iku. Kesir bau ning ngono soalnya. Lho, ini tambah masuk. Itu tambang pasir, tapi posisi tepak proyek Oh, iku ya apa? Panggone, Pak. Oh, modele. modelnya kok tegalan yo. Tapi iku dikeruk manual, dono bego zaman iku. Nah, maksudnya dari pisan Mbak, maksudku iki apa no pondoke apa-apa. Sing gerai sama kan nggak kisir. mungkin tawang kepanasan awakmu keturun. Asli tawang. Dek ini sore wit tau. Ah, dek ini sore wit. Dadi koyo iki ono wit-witan ya. Pohon ya. Rekaman nih. Iya. Apa no pohon kuldi apa? Ndak. Waru paling. Waru ringin lho. Dan turu-turuan iku ndek ringin ndangak kok poconge ngono kadang. Awan cuk iki cuk awan cuk. Kok iso seneng ta? Apa yo? Iya ta. Berasa. Ya iya. Dole ndak berasa yo ketemon le. Enggak lek aku karo ndak bolos. Enggak singitan dong. Nggak bolos. Singitan le iku. Menenin dhuwure ta. Enggak, iku memang koyo di pedalaman, Pak. Asli di pedalaman, Pak. Koyo warga kate rono iki lho. Asli, Pak. Kok tersesat awak dhewe ning kono. Tersesat tapi iso mule ngono. Jungle. Waduh, jarak teko sekolahan aduh jarake. Lah dadi posisine koyo tegalan kotak, mbok sak hektar mbok piro ngono. Iku dikeruk. Dadi koyo bentuk kolam ngono wae, tapi ono banyune. Heeh. Boleh jengrak-jengrak adikmu no tango yo. Adek kono lebih ke podcast ya, ngono. Oh. Nah, zaman iku le podcast wisane yo. Podcast ya? Heeh.
Apa ada leren ae nukang yo ngono e. Ngono. Iya biyen yo. Lingkunganmu kan. Lingkunganku. Nah, akhirnya kan leren ning kelas loro. Mas Rengga iki mau. Ya saiki ibaratnya awake Potong, dhewe ya. anu yo. Lek misalnya yo ganti tukang yo podcast sampai tukang ya. Ambek tukang mungkin ndak seragaman ngene, Pak. Iya. Kok aku ambek nyongklok semen ini, Pak. Ah, ngono. Iya lah iki koyo ngene iki apa gitar paling pacul. Pacul yo. Ornamennya apa yo? Settingane ayaan. Niku. Biar Terus kopi. iki support-supporte duduk band mungkin. apa? Ya semen gresik apa lah. Semen buker. Ya,